Ini rumahnya nih. Wis. Nih jalannya kemana bawa materialnya nih? Yung, aku arep takon Yung, permisi Yung. Mangga. Bisane sampean gawe omah nang lokasi persawahan ki gawane barangnya materialnya primen Yung? Dipak guli, digendong, lanang wadon beren gendong. Dikontrakna. Kontrak kena nanti ngaduh. agar batasa beli yang nanti 1.000 perak. Sing siji anune 1.000 perak. Ongko sing gawa sing giling mrene. Oh, berarti sing dalan. Iya. Oh, sing sekang desane berarti. Iya maju maju. Wong kudu kono karo mobil. Sing kanane karo mobil wae nang kono lah. Lho kok udah enggak dicur pinggiran desa. Iya. Anu update kamera manu sing disek maring RRI. RRI Surabaya. Iya. Oh, Dut Rama. RRI Surabaya. Sing wong golek ngomong pada bahasa wong merana. Ini teman-teman suami istri punya rumah sangat mewah, tapi berada di tengah-tengah sawah ini teman-teman. Tapi yang saya penasaran itu, padahal kan lokasi jalan besarnya kan, jalan rayanya kan jauh sana jauh sini. Ini hanya sebatas kaki aja ini kesininya, kok materialnya bisa sampai ke sini kayak gitu. Makanya saya lagi nanya-nanya sama ibunya. Namanya siapa ibu? Nini Cawir. Nini Cawir namanya. Lah mangkene iki mun iki. Minggu barak kok. Eh. Nyetrum gua. Nggih. Dia masuk jero. Nggih, pun lebat. Nurun. Buya ora kan? Ono gede. Ya. Terus di kamera aku deh lebokna RRI Jawa Timur. Ini kayak gini lokasinya teman-teman. Semarang, Semarang. Semarang endi? Tuh, di persawahan ini jauh sana jauh sini nih. Tuh. Aduh, Semarang ming jero, ming kamar-kamar. Nih, rumahnya si ibu ini Nini sangat mewah teman-teman. Nih, aku nggak nyangka nih ada rumah lantai di apa namanya di persawahan ini nih. Tuh, ini rumahnya ibunya ya. Nanti kita spill dari jarak jauh. Kita spill dari jarak jauh ya. Kira-kira takutnya kan kita bohong ya. Takutnya nih, ini rumahnya nih. Wis. Orangnya udah tua. Tuh, sawah ini bro. Tuh, sawah ini. Jalannya kemana bawa materialnya nih? Katanya digendongin. Tuh. Ini jalannya nih. Tuh. Kiarane desa apa, Yung? Koran. Jaha. Desa Jaha. Jaha. Oh, warnanya desa Jaha Gua Barat. Sing ora ana si anu sing ndung digawa wong bodas. Mamane sing Mamane digawa wong bodas, bojone si kae. Adine paling Anu, elar. Ya anaknya kakang nih. Mungkin maksudnya anu niku berarti anu ne Angger sing bojo nang lor kuwe pamane si Nur, lah angger si Nure kuwe sing putune, udu anak sing bojo nang lor kan anake Kaki Moharjo. Lah ku sing di rumah wong kuwe lah putune kuwe. Kalian ya samutan, Wis lah pas yang anak wis gede. Samutan mutu. Ya diuripe Kaki Moharjo cok merana nang klesem. Siki Garmini ni dewek. Nunggu rumah. Dewek-dewek ngono kebadan semut maring lomba bodas. Bodas. Apa bojone maring bodas? Wong bojone bodas. Anu nang kene wis duwe putu, otene ndungan nglayani wong bodas bujang. Lah lanange bojo maning wis. Kuwi wis ninggal wis duwe putu anake bae wis. Sika si bojone dibuang. Iya. Iya, kok abang kae. Rika kelalen. Bojone si Nurku mangkane. Nure sapa? Moharjo. Lah jah aku malah dhewek iki ora ngerti. Klesem ya? Iya. Kembang. Lah sing nang Ae Wong kan wong klesem. Gue berarti anu mantune Moharjo putune, mantune semut. Ini kan rumah mertua yang merana bodas. Sing gatel kae. Iya, sing kalahan dari bodas. Nang bodas ora duwe anak. Iya, nu sontek jam sekarang ini mau kemana? Tiang kayak ini umian tah yang dicor. Kenal kerasa Rasa apa? kerasa kalian. Foto karena sarisan. Oh, Asal wong penutupan. oh iya paham. Lah liren kene si masuk Medan. Iya. Ora apa-apa. Karongan pemanjangan lanang lah. Iya, nama Medan bening iki kene. Itu mau tuh. Kalau satu. Ini pada sini sih masalah. Dua. Sing Dua. buah. Dua barat. Ini gula. Aku penasaran karo mes sampean ah. Bisane sekang kana maring mrene kak bisa tuju masjid. Lantai maning. Mobilnya nang panah, nang Mobilnya nang kono kon masjid kuwe. Jejer ngomong lho, Pak. Ning digawane karo wong mrene iku untuk kontrak kena. Langsire kok si. Pasire ya kok sing wetan bangsal. Dah. Saya sendiri. Dengar pelawang karo deleng Pemandangan sawah aja jen. cocok ya. Ya ora betah ana banca setrok. Ya betah malah juga. Malah Ora enak. budeg-budege budeg banca ora budeg mobil. Begitu Mobil orang tangi, budeg tanggane. begitu tangi langsung urut pemandangan. Sebenarnya di minggu aja nih nyom. Ngomong di Orang ngerti. Ini pengingat berapa. Ya ora ngerti. Cuk, beli Baterainya tujuan. nanti ya. Tiga. Iya. Apa? Maju wis bukan anu. Petang mau kono enggak. Angger baterai iki kan. Emang yo. Ya baterai. Nyong sowan ya, Yong. Ya ora Sowan Yong. Kon medang malah Nyipil. Kuwi tatane sisan nang cangking anu desuk nang kantong. Mengko karo Oh, maring mana gimana? dalan-dalan iya. Kudu gitu.